Selamat karo halal bihalal Mas Beng nggih. Luputku ngapuraken, luputku semeruga, heeh. Karang ngerti bulan saha. Ih, dari pasar pagi terkait. Rasalan Mas Beng bodoh putih. Bodoh cangkui. Sino singo arong. Sino acang gibong. Atul berani. Arep petokane. Jongi rasa dhuwur, jogor sing kakak aja diku nggih. Dari pihak Masika, muga Masika. Terus ora Mas Akil, ora dibune terus monggo. Nggih. Lemah kuwi suntik dah bengi nggih. Lanjut monggo, lanjut monggo. Ditari budaya nggih. Kabeh kanthi tidak sengaja. Kabeh ora ngojo, ora diarti nggih. Yo ngono. Ojo gampang nesu. Rene ora ben dhuwur. Lek gampang. Iki cerita kasus mati. Fase kumpulan seniman dari terbaik. Matur nuwun. Foto sadai. Ketuane foto apale ya. Foto sadai kabeh. Mas Gondol kali alhamdulillah ya sabar. Pak Sutik juga ini. Mulakno ya Bunda dulu kapan hari duwe Mas Beng iki. Lek Bunda kongkakai karo duwe nggih. Heeh, dicapaki Bunda yo kare yo. Sing ora ngomong ngono. Semanggilan kepada Mas Ramudi. Apabila hadir, dimohon untuk naik di atas panggung di tempat nyeram. Lagi untuk panggilan kepada Mas Mahmudi. Apabila hadir, dimohon untuk